dumateng Juwan Sepring. Dawuh katimbalan Sang Maharaja Sri Sultan wonten ing Praja Ngerum. Raharja rawuh dika ning pendhapi kerajaan Ngerum mriki. Kalising sambikala boten wonten rubeda ingkang tumumpuh dumateng kawula Basikadri wonten ing kerajaan Ngerum. Kula aturi lenggah ingkang prayogi langkung. Namung isawen dawuh. Panglima Harun, sabda dalem katimbalan. Selamat suwanmu nungresake. Pikantuk berkah pangestu paduka andhata saking Bingkai Malaka sungkem kula katur wonten. Ingsun tampa pangestu ingsun tampanana Harun. Mekaten inggih. Kajaba saka kuwi ingsun minta pawarta. Sakwise kang slira ngadhep ana ngersane ingsun. Kepiye anggem nutupi kewajiban kesampiran wajib kula wendah kabeh para prajurit Baski Kadri Senopati Temenggung sing mapan ning kerajaan Ngerum kene enggal matur nuwun kesaring ingsun. Sang Raja saderengipun talmatur nata duka ing ngapata. Gedhe pangapuraning ingsun. Dene pirsa kawenipun anggen kula wendah sekabing para pati. Sedaya sampun sayek-sayek pelenar dong dawuh dumateng ngersa panjenengan. Lan menawi wonten ketemu pramuka saking Patmonto negari. Sikeping gegaman Prabu Tiabrang sampun sami sumadya Sang Raja. Panglima Harun, sabda ya kuwi sing tak suwun. Pegawan becik dilestarekake. Amarga kang slira kuwi kena kanggo tepa tuladaning kabeh para Baski Kadri sing mapan ana ing kerajaan Ngerum kene. Mekaten inggih Sang Raja. Prayogake lenggah mono kesak. Nuwun inggih. Wangsul dumateng Kang Mas Pakah Juwan Sepring. Dawuh katimbalan Sri Sultan Nite aturipun Panglima Harun yen to dinten sak mangke kerajaan Ngerum cetha tata titi tentrem gemah repah tata raharja. Mbaka siji wae prajurit munggahing senopati iki ora ana sing nggotangake pisuwanan. Kabeh padha rancak pepak andharoning pendhapa kerajaan Ngerum. Apa kaya ngono kuwi wis bener Kakang? Yektosipun boten badhe lepat saking dawuhipun Panglima Harun. Malah dalem piyambak ing nalika semanten ngraja niti dumateng para kawula wonten ing kerajaan Ngerum. Wiwit saking pucaing harga lumerek wonten ing Karang Pradesan ngantos mlebet wonten ing Kutagara ing kerajaan Ngerum. Setunggal kewala boten wonten kawula ingkang cecengilan, kawula ingkang badhe mancal tatanan wonten ing Kasultanan Ngerum. Sedaya para kawula boten badhe kekirangan sandang tuwin buka. Ing ajeng Sri Sultan sampun paring dawuh menawi wonten ing kerajaan Ngerum gemah ripah loh jinawe basan mubra-mubru alabur madu. Boten wonten kekirangan menapa kemawon kangge kebetahanipun para Baski, para kawularit wonten ing kerajaan Ngerum. Nanging tasih wonten cacatipun anggen panjenengan ngasta punjering paprentahan momong dumateng para kawula Sang Maharaja wonten ing kerajaan Ngerum. Menika boten ngenani katentremanipun negari boten. Nanging ing kerajaan Ngerum menika pindhanipun timbangan tasih bocih. Tegesipun kerajaan Ngerum kok abot sisih menika manggen wonten pundi Kang Mas Pakah? Nggih mawon. Panjenengan ngasta sempuriting praja wonten ing kerajaan Ngerum sampun adil. Nanging menapa kujiwanipun awit panjenengan dereng kagungan garwa pramesuri. Wonten tetembungan ana bapa raja kudu ana ibu ratu. Menawi kawula priya panjenengan ingin dados bapakipun. Nanging menawi kawula wanita
Sinten ingin badhe pun suwun sesula. Kang Mas Pakah Juan Sepri. Paring dawuh. Wiwit rumiyin kula menika ngiwakaken kapribaden kula piyambak. Nanging kula kepengin nengenaken kebetahanipun negari wonten ing Kasultanan Ngerum. Ewa semanten dinten sak mangke panjenengan Kang Mas Pakah Juan Sepri amargi mireng awakipun sedaya para wanita ingkang mapan wonten ing jagat kerajaan Ngerum mriki. Yen to kerajaan Ngerum sampun wonten Bapa Raja nanging dereng wonten Ibu Ratu. Sampun sawetawis anggen kula kepengin sanget sambut selaning akrama nanging kula wawas putri saking wewengkon kerajaan Ngerum menika menggah kula tasih peti dereng wonten nuju prana raosan penggalih kula Kakang. Sang Raja menawi wonten ing kerajaan Ngerum menika mboten wonten pisowanan kula ngangklang jagat sak donya. Mila menawi panjenengan sampun kersa sambut susilaning akrama putri pundi ingkang panjenengan tresnani kula sagah nata karimipun nginang jambe sedaipun. Nggih. Kula jumbuhaken ngendikanipun Kang Mas Pakah. Yen to panjenengan mboten dong dinten pasewakan agung wonten ing kerajaan Ngerum. Ndika ngangklang jagat. Nggih. Sak donya bebasanipun. Nggih. Mestinipun ndika srawung kaliyan wanita pundi kemawon. Wanita-wanita sandonya kula ngertos kabeh ingin endah sulistya ing warna. Yen ngaten Kang Mas Pakah Juan Sepri kagungan albumipun. Kagungan. Kula gadah gambaripun, albumipun wanita sak donya kula gadah. Mila menawi panjenengan sampun kersa palakrama, monggo kula aturi milih putri pundi ingkang panjenengan tresnani. Cobi gambar ingkang saking pundi ingkang badhe dipun dedahaken Kang Mas Pakah Juan Sepri. Menawi panjenengan badhe pirsa Sang Raja, monggo kula aturi mirsani. Menika gegambaranipun putri saking Pulo Dewata. Nggih, Pulo Bali. Pak, menggah kula mboten cocok. Amargi pawakanipun menika kirang inggil. Oh, Inggil. Sanesipun kemawon. sanesipun tasih kathah putri-putri ingkang wonten salebetipun album. Menika gambaranipun putri saking Bali. Panjenengan boten tresna merga putrine cilik, Sepisan alit, nggih. cendhek, Cilik cendhek mripate pendirangan. Nah, nggih. Upami benjang dipun mengku salah sawijining priya, kok menawi boten badhe tekun anggenipun ngabdi kaliyan Kirang wibawa Nggih. tasih wonten. saking pundi malih Kang Mas Pakah? Menika saking negara Cina. Negara Cina. Bodho cilik. Putri saking Cina. Nggih, Kok alit nggih. nggih. Prawan. Upami putri Cina menika kula boyong wonten ing kerajaan Ngerum. Kok menawi kula dipun cecenges sedaya para wanita ingkang mapan wonten ing jagat Ngerum. Mboten cocok Kang Mas. Boten cocok. Sanesipun tesih kathah. Nggih. Menika putri Cina kuning, cilik, ayu ning mripate ciyut. Dados nggih kula wonten kuciwanipun. Wonten kuciwanipun. Cobi-cobi saking pundi malih. Tesih wonten melih. Menika putri saking Nuswantara Jawi. Menika Nggih. putri Niki. saking tanah Jawi nggih menika. Nuswantara Jawi pereng ler pinggire Pasar Puri.
Puri Mataram. Oh, Puri Mataram iki. Niki tamane Puri. Kang Puri Mas indah. Mbok menawi menika cocok. Keparenga yen to pancen Kang Mas Pakajuan Sepri saged mboyongi putri saking tanah Jawa. Oh, menika saking Mataram. Mugi kula Kang Dados panjenengan sampun cocok. Menawi panjenengan sampun cocok, album kula tutup. tutup. Sang Maharaja keparenga ing abdi kula munjuk wonten ngesanipun Sang Maharaja. Monggo kula aturi ngendika Kang Mas Pakah. Menawi panjenengan sampun tresna putri saking Praja Mataram ing asma Sekar Kedaton. Ing Rom kalih Mataram menika benten. Bentenipun manggen wonten pundi? Nek ing Rom ana wong lanang seneng wong wedok ditembung sarana api-apian. Nanging nek Mataram mboten. Merga wong Mataram niku nek golek mantu kudu wong sing sekti. Tegesipun menapa kula pamer kasekten? Menapa kula kepengin jajal-jajal kalian tiyang saking tanah Jawi wewengkon Mataram? Mboten ingin dipun kajengaken. Menawi tiyang saking Nuswantara Jawi ing Mataram niku nek ana wong lanang seneng wong wedok kudu dicolong. Leres sang raja mlepatripun Kang Mas Pakah. Panggih Menawi baru. boten saged dalam putri saking tanah Jawi, kula kinten boten kelampahan Menika tata cara wonten ing Mataram. Mangkiriyen. Nggih. Panglima Harun. Iya. Tak tampa atur. Nanging menika wonten kuciwani. Kujiwanipun entes pundi? Kula menika salah sawijining raja. Raja rajaning raja. Nggih. Lho, kepengin sambut selaning akrama kemawon kok kula nyidra putri. Tata cara. Menapa mboten saru menggahipun praja wonten ing kerajaan? Wonten menawi wonten ing kerajaan Ngerum saru. Nanging menawi wonten ing Mataram menika langkung prayogi. Nggih. Yen to pancen dasaripun tiang-tiang saking tanah Jawi kados ngaten, kula utusan kalian Kang Mas Pakajuan Sepur. Kula aturi nyidra putri saking kerajaan Mataram. Ingin badhe palakrama menika tak dede kula. Rak panjenengan menawi panjenengan ingkang badhe ngersakaken putri saking Mataram, kedahipun panjenengan ingkang nindaki saliran pribadi. Kula cidra piyambak. Nggih. Menika sepisan. Ongeng kaping kalih kula niku patih pegawean kula ora nyolong ning nentemplake negara. Ha nek kula sing duwe bojo, bakal duwe bojo, nggih kula sing nyolong. Awong kula sing mboten bakal duwe bojo, nggih mboten saged nek kula Perkawis nyolong. menika pancen perkawis kapribaden. Nggih. Mboten ngenani praja, mboten ngenani kerajaan. Nah, Kang Mas Pakah Juan Sepri, paring dawuh. Panglima Harun, sawetara kerajaan Ngerum bakal tak tinggalake. Kang Mas, Paring dawuh. tentrem lan botenipun kerajaan Ngerum jeneng sakmangi kula pasrahaken dika. Kula badhe lumamah tumuju wonten ing tanah Jawi. Nyidra Sekar Kedaton. Dados ing kerajaan Rom sak lengker gendongipun pun pasrahaken Kula kalih pasrahaken kalian. dika. Nggih. Menawi entos kados mekaten Sang Maharaja, kula namung nderekaken sak tindakipun Sang Maharaja. Kados ngaten. Panglima Harun, prajurit sing mampan ing kerajaan Ngerum. Sinayang kula pentas sing becik kanggo netekke praja ing kerajaan Ngerum. Aku dalam sampun Kang Mas. kados pundi Harun ngerti sing tak karepan. kados pundi kula kepengin Sang Maharaja apukuri. Ndak kanggo nyolong ana ing Praja Mataram. Ki pancen tak jlomprongan. Merga aku duwe karep. Aku kepengin dadi raja ana ing kerajaan Ngerum. Yen ora kanthi dalan keng kaya ngono, langka lamun swara kelakone, aku bisa dadi raja ana ing kerajaan Ngerum. Yen Sang Maharaja wis tumeka ing Mataram nyolong Sekaring Kedaton ing Mataram,
yen dheweke nganti kecekel prajurit Mataram, urung tan wurunga mesti bakal dipateni. Nah, yen dheweke wis mati ing Nuswantara Jawa, aku dadi raja wis ora ana watu sandungane. Mekaten ingkang dipun pitajengaken Kang Mas Pak. Nah, saiki kowe anut aku. Aku dadi raja, kowe dadi pakah. Mekaten nggih. Gelem? Matur Yen gelem barisaning Basti Kadri ing kerajaan Ngrum ditoto. menawi katen.
yang lulupe Sita sing mateni wong ing Mataram. Oh. Wong Mataram. Enak kapenak kowe wis mateni guruku nah yang lulupe bakal aku nagih tau aku belo marang guruku nah yang lulupe mongone aku ijen ora ana kancane ora bakal mongso monggo pulio aku bakal nyipto sawijining jin priprayangan hilu Anaspati Gendruwo etekan minangka dadi prajuritku akal aku ngrabasing pupuh mateni wong ing Mataram akal nyuwun marang kersaning Gusti supaya kowe dadi wujud kaya dening kabeh jalma manungsa. Kowe cipta jempi prayangan ilu Anaspati Gendruwo telekan. Iki kabeh mau wis padha wujud legere manungsa. Ngene lho. Kabeh golek-golek. Nyaketa rada caket kene. Nganti kowe tak tumbukke iki mau, amung kowe tak jak supaya mbelakake setaning guruku sing wis diperjayani wong ing Demak, wong ing Mataram. Nggih. Kah yang lulupe guruku lajeng kados pundi? Lah, iki ngreh ning guruku wis sedo. Aku bakal males mateni wong ing Mataram kabeh. Panjenengan mboten trima. Ora. Kula nggih ugi mboten trima. Ya kudu kaya ngono, kowe piye tanggung jawabmu nek kowe tak jaluki? Kula. Heeh. Nek perkawis mejahi tiyang nyesep getahe tiyang kula penggawean kula niku. Aja kaya wedi kangelan. Ayo tumuju ning Mataram. Nggih. Ayo geger Mataram. Ayo pageblok. Wong Mataram digawe lara kabeh. Satendra Prabu. Nyuwun pamane pangestu.